Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nate manggih tunggalipun hadis. Wonten seorang sahabat sowan Kanjeng Nabi matur, sing cara Jawane, Kanjeng Nabi, menawi panjenengan menika seda, kula niki apike melu mati napa mboten? Wong kadang-kadang tiyang niku nek saking senenge lah ya nek sing disenengi mati ya melu. Nggih napa nggih? Kaya kae biyen kae gek taun 71 to Kang. Seneng-senenge karo Pak Karno pejah gestang nderek. Ah ngono to kae biyen kae. Iki jekelingan anggere wong PNI kuwi. Nggih ngoten. Pejah gesang derek Bung Karno. Niku pancen ngoten. Zaman Kanjeng Nabi nggih wonten. Wonten sahabat ingkang matur, lek panjenengan menika pejah, kula ni saene melu pejah napa mboten? Kanjeng Nabi anggenipun paring jawaban sangat-sangat bijaksana. Idza kana umara hukum, idza kana umara hukum khiyarukum wa aghniyaukum askhiyaukum wa amrukum syura bainakum fadhahrul ardi khairul lakum min batniha wa idza kana umaraukum sirarukum wa aghniyaukum bukhalaukum wa amrukum ila nisaikum fabatnul ardi khairul lakum min dhuhriha. Cara Jawane ngene ya sahabat, nggih. Engko nek aku mati didelok perkembangane, ora corona. Didelok perkembangane. Perkembangan ingkang kados pundi Kanjeng Nabi. Mengko nek tak tinggal mati, pemimpin-pemimpin ki kok do apik tingkah lakune. Pilihane kowe kabeh tumindake do jujur, adil, ngibadahe do tekun. Nomor loro ditambah sing sugih-sugih ki do lomo. Ora apa? Sampeyan sumuni cetil aku ora muni lho ki. Ya. Njur ana perkara-perkara ki do dirembug bareng. Nek engko aku mati kok kahanan kaya ngono. Pemimpine apik, jujur, adil, wong sugih-sugih, lomo, perkara-perkara dirembug ora nggugu karepe. Kowe luwih apik urip aja kesusu mati, Dun. Nggih, ngaten Kanjeng Nabi ya. Nanging kosok walike. Engko nek aku mati kok pemimpin-pemimpin ki sedo ala lakune. Sing sugih-sugih do tambah medite, tambah bandane, tambah njur perkara-perkara kok sing mimpin kok wong wedok. Wong rumah tangga iki nek sing mimpin wong wedok, wong lanang ora kajen. Ngandel mati ora ngandel mati. Percaya apa ora? Jajal. Wong rumah tangga kok sing mimpin wong wedok, nisbate wong lanang kok ngumbah kotang jajal. La ilaha illallah. Iki ana lho wong wedok sing cokakon sing lanang ngumbahke kotang. Wonge rene ndarani ora ngerti aku ya. Niki anggere pemimpin kok wedok wis ora bakal bejo. Niku Kanjeng Nabi lho Kang sing dawuh. Ya. Mulane kula sampean monggo diangen-angen. Diangen-angen. Zaman iki sansaya tuwa ora kok bakal sansaya apik mboten kok. Kanjeng Nabi le dawuh la ya'ti zamanun illa wa ba'dahu sarrun. Zaman ki sansaya tuwa, sansaya ala. Ya dandan ana kaya ngopo?
Pengajian dianakno kaya ngapa? Ning nek saya tuwa ki tetep ya le ngaji ya sing oleh ganjaran ya sing ngaji kuwi. Ning jenengane perubahan kuwi kok ora ketok. Leres napa mboten? Apa mbiyen pengajian kaya ngono, kono. Ning kaya saiki malah cah cilik-cilik sedo nemen le dolanan HP kok ya, Kang? Iya apa ora? Wong tuwa-tuwa ae ngaji dolanan HP kae ah, dan masyaallah. Wis arek modar kok ya. Ana apa ora? Jadi zaman niku nek sansaya suwe mboten bakal sansaya apik. Mulane awake dhewe wong sing ahli ngaji niki monggo do ditata penggalihe, ditata lelakone. Tata dhewe-dhewe ora semang nyalahke kancane, ora semang ngolo-olo kancane, awake dhewe iki ditata. Leres? Leres? Dadi nek kula niku ora gumun ana wong ngaji sregep ning awake dhewe malah ora ditata senengane nyacat. Lagumun. Lha ngaji ora segepe pol. Ane wong jenengane jamaah ya ora tau. Ayo nek omahe ki ado karo masjid, wong kidul masjid to. La ilaha illallah. Niki tutuake nek zaman saya Allah niku kaya ngoten. Paham? Pamila monggo. Awake dhewe le do ngaji ki ora semang ginata sapa-sapa ning ginata awake dhewe. Atine ditata, lelakone ditata. Zaman ki saya tua saya Allah ora beda wong niku. Nek saya tua ki saya apik apa saya Allah? Jajal aku tak takon nek wong lanang-lanang saya tua ki saya bagus apa saya Nek wong wedok saya tua, saya ayu apa saya ngono wae ya ijek ana sing kepengin apik wis tuwa lho kuwi. Ndandake. Nang gelang kono. Wah, wani bayar 250.000 lho, Kang. Lek dandani kuwi. Ane ya dandanono kaya ngapa kuwi engko ora awet. Angger rebal rao bah ya wis jekerut kok ngono ki meneh. Nggih napa nggih? Niki jaman niku nggih kaya ngoten. Diduandani kaya ngapa nek saya tuwa ki saya Allah, masyaallah. Dadi lelakon ku saya werna-werna, coba saya werna-werna. Penyakit ya saya werna-werna. Nggih napa nggih? Pau nika dingendikake napa anggere apa mau kae? Angger wis do nglakoni maksiat kok ngrasa apa mau? Bangga, ngrasa gagah. Ya. Wong tuwa iso nggo kathok jin rambute disemir kok rumangsa gak bangga. Oh iki sing alamate arek bodol ya. Nggih napa nggih? Oh niki. Kaya sakniki niki. Krana wong ngakoni maksiat rasa bangga, lelara teka sak wernaning lelara. Nggih napa mboten? Mongko tambane ya angel. Kula niku maesuk gasik krawuhan Pak Bupati, Mbah. Jam 8 wau rawuh panggenan kula dipun dherekaken ajudanipun kalian wonten pengawalipun terus ngangge mobil kalih. Kula sar-saran. Wah, kok ana ndro Kanjeng rene. Enggak aku arek seneni lek wingi ngumpulke wong-wong. Aku ngono ya. Wah, aku ora njaluk izin ya. Kok saiki jaman corona ku ora oleh to ngumpulke wong. Wah, kula jan sar-saran kae. Mandang teko terus tak bageke omong-omong kok malah jebulane kok malah Pak Bupati ngrasa salah to. Nyuwun ngapunten Mbah, kula dek inginane mboten saged sowan wong kesah. Aku ya meni ya ora apa-apa, saiki teko ya kena anggere lek nyumbang rada akeh. Aku ya Pak Bupati lek guyu kepinggil-pinggil. Terus akhirnya omong-omong ngomongke bab corona iki.
Aku lak matur. Wingenane iki ana wong kabupaten tindak rene Pak Bupati, aku ki takon. Ponggon dhewe iki saiki wis zona merah apa Mas aku. Wah, malah pun badhe hitam ya Mbah meneng ngono. Terus bupatine le sanjang anu kok Mbah, sakniki alhamdulillah mulai tanggal 26 niku pun wonten penurunan. Dadi Magelang sik wis rada aman. Aku ayem rasneni ya iki ya. Lho niki. Dadi terus kula matur sisan. Nun sewu Pak Bupati, terus pundi Mbah? Nggon aku pengajian Selasan ora tak preke, pengajian Selapan ora tak preke. Ning ngangger ngaji tak kei mujadah ngusir corona aku ya. Wong pancen aku isane merangi corona nganggo mujadah wong arek tuku masker ya ora kober aku ya ngono. Dadi nek sing bagian kedu masker iki sampean, nek aku sing bagian ndonga wae aku. Niki wae njang niku. Tak jak geguyon Bupati. Alhamdulillah. Ya meso. Kula sampean iki lek ngaji ini tenang, Mbah, ora semang bingung. Ora-orane didenda. Wah. Ngono kok kon ngaji kok. Wah, corona wedi pancen imane gondol keong ya. Nggih, oke. Mandang corona kok wis ora tau gelem ngaji jamaah yo. Leren. Masya Allah. Malah karantina. Karantina ke apa to? Malah gogok nang omah wae ora tau metu-metu. Oh, engko nek modar ora konangan tanggane kowe. Nggih nggih. Ila monggo. Awake dhewe nitro bareng-bareng. Teko aja mang wedi karo corona. Coronae kagungane mula monggo dipasrahke nang Allah, ora semang bingung. Nggih napa nggih? Lah wis bel awal ke tak kandhani to sampean. Nek corona ki dianggep asu galak, aja dilawan. Asu galak dilawan tetep wani. Tur nek sampean kecokot najise munggo lado. Leres napa mboten? Nek asu galak aja dilawan, pripun? Kandhake sing duwe. Iki lho Kang, asumu ngamuk. Iki mbok asu galak kaya ngopo engko angger dundang karo sing duwe leren lek. Mbak dundang boy. Wah, terus ngincil bali. Karo sing duwe balung wis ora ngamuk sampean ngono lho ya. Corona iki yang ngono, bingung-bingung. Pasrahke Gusti. Awake dhewe nyuwun keselamatan karo Gusti. Paham ta mboten? Dadi aja kebangetan lek wedi karo makhluk ning malah wani karo Gusti Allah. Contone ayo kuwi mandang ana corona malah ora jemuahan. Ora jamaah. Ora ngaji. Iki tak titeni kok ana wong sing ahli ngaji iki tekan seprene ana corona ki urung tau ketok. Mengko tak takok-takoke ya dhewe urip ora asline ora tau rene. Iki mergo wedi corona ya. Masya Allah. Padahal nek didelok-delok cara hukume kula sampean ngaji iki hukume fardhu ain. Napa? Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi dawuh thalabul ilmi fardhatun. Ngaji kuwi wajib fardhu kanggone wong Islam. Kula sampean wong Islam ki wajib lek ngaji. Lah kok krana ana corona malah ora ngaji? Dosa apa ora, Kang? Dosa apa ora? Teruske nek arek kepengin akeh dosane. Lareno lek ngaji. Ramang jemuahan. Insyaallah nek mati bi ghairi hisab kowe. Lek mlebu neraka kuwi wah. Ya. Niki ora. Saking menika awake dhewe iki ya ikhtiar nenuwun dhateng Gusti. Nek cara kula wis pamit karo Pak Bupati kok mau sampean ora semang wedi. Nganu Pak Bupati, terus pundi Mbah? Aku ki tetep nganjurke wong-wong tak kondo jamaah, tak kondo nenuwun karo Gusti Allah muga-muga corona ilang. Wong arek ngobati urung ditemokke vaksine. Aku krungu kabar vaksin sing teko iki diuji coba malah negatif. Sing divaksin malah lumpuh. Aku muni ngono to. Nggih kok Mbah pancen
kedah sakniki namung pasrah kali Gusti menika ngono Pak Bupatine. Dadi nek sampean ki ora manut karo bupati, wah. Dadi sampean ngaji mujahadah jamaah sregep ki Pak Bupati seneng banget kok. Ngono kok wedi. Ya, aku wis omongan langsung urung ora kapan-kapan maesuk yu. Temenan niku. Ya. Dadi monggo. Agak winginane kae aku omongan karo menteri. Wong ana menteri mahriban tenggen kula. Omong-omong, kula ya omong apa anane. Jarane Bu Menteri ini wong menterine wedok niku. Jarane Bu Menteri, "Mbah pancen kedah ngaten nek tiyang sepuh muni ngono kuwi." Menteri wae ora nglarang kok wong bayan kok wani-wani nglarang tak tempiling kowe. Ya. Niki. Ngene oke. Niki. Dadi kulane mboten wonten maksud napa-napa. Ngaji niki tujuane namung ngejak dateng awak kula piyambak, lumebere dateng panjenengan sedaya ayu. Awake dhewe iki wis mangsane padha golek sangu sing arep gawe ngadhep sowan nang ngersane Gusti. Leres napa mboten? Monggo nek kados sak umur kula sampean iki lha ya wis meh to. Meh apa urung? Kapan kira-kira? Ya. Kula gadah keyakinan. Insyaallah ora ana sing nganti 100 tahun meneh. Leres? Leres? Kira-kira ana sing ora nganti 100 dina wis wassalam iki. Lah nek kula sampean iki ora golek sangu mangke dos pundi. Aku nek ngelingi wong mati ya. Aduh, nek maca singirane Mbah Kiai Sirat kae lho Kang. Erang-erang apa? Sekar panjang ya. Rasane wong pecat nyawa luwe lara, luwe re. Lah ngono to? Masyaallah. Bareng kula maca hadise Kanjeng Nabi, wong pecat nyawa ki werna-werna. Nek pancen dheweke iki sangune cukup, amale apik, metune nyawa saka raga ki ora krasa. Ning nek dheweke iki dosane akeh, lelakone ora genah, anak karo wong tuane wanine pol, wong wedok karo bojone wani. Piteni wis nek mati ameng kaki-kaki ngamati-mati. Ya. Ngene wae. Niki. Monggo. Niku cara dawuhe Kanjeng Nabi kok. Dadi wah masyaallah. Kula niku dikabari kula gadah kanca kiai namine Zainal Abidin. Sedo kek malam Jumat wingi, malam Jumat Kliwon. Niku ingkang dateng panjenengan ngendika, "Mas Zainal iki lara pirang dina to, Mas?" "Mboten sakit, Mbah. Mau dalu menika nembe istighosahan kula nderekaken sareng sampun rampung kula ingkang dipun dawuhi maos surat Yasin. Pak Kiai menawa namung badhe ndonga. Lajeng estu sak sampunipun kula rampung maca surat Yasin, pun dongane kalian Pak Kiai niku awalipun donga tasih cethone mandang dumugi tengah-tengah maca Rabbana atina kok saya alum kok ujug-ujug teko ndingkluk ngoten kok wassalam. Ditileki wis ora ana nyawane. Dadi kaya ora do ngerti lek ora krasa lek pecat nyawa. Niki mergo amale pancen niku wong kiai ya masyaallah. Tasih enom wong umure sak sore kula tebih kok. Umure ya kira-kira cara 50 ya gek punjul siji mbah loro niku. Tasih enom. Tapi pancen kiai dadi wah mujahadahe kuat banget. Beda nek kaya kula niki kiai tuwa ning rapokro nggih kula niku. Gaweane mung lunga-lunga wae. Ah ya Allah. Mula kula niku ngejak sampean-sampean kabeh iki ayo tak jak bebrayan awake dhewe sing wis do tuwa do tata-tata. Muga-muga kapan mangsane awake dhewe iki ditimbali Allah, muga-muga diparingono husnul khotimah. Nek kaya Abu Nawas ngono wong pancen wong alim pinter kok dadi malaikat wae iso dapusi. Estu niku
Ratune wae kalah kok karo Abu Nawas kuwi. Mula dijuluki wong alim akil niku Abu Nawas niku. Arek mati oleh wasiat ya aku sone mati diulesi nggo ules sing ala kuwi wae aja sing anyar. Kenapa to Mbah Kyai wis ora apa-apa iki urusane aku. Iki urusane aku karo malaikat. Tenan mandang sedo diulesi nggo ules ala. Kubur tinggal bali tekani malaikat mungkar nakir. Ditakoni marabbuka. Niku jawab, kula niki mayit pun lawas kok ditakoni to malaikat. Buktine niku ulesnya pun amoh kok. Malaikat balik ora sida nakoni. Wah saking pintere Abu Nawas niki. La ilaha illallah. Pancen wong ya werna-werna karo Gusti Allah digawe ana sing ngono barang. Lha niku ulama zaman kuno nu wonten sing kados ngaten. Dadi pancen alime Abu Nawas niku diakui oleh sedaya ulama. Lucune ya diakui karo kabeh ulama. Dadi lucune tekan wis mati barang lucu. Ha lucune cungkupe nggon Abu Nawas nang Baghdad niku sareane lak cedhak karo nggon Syekh Abdul Qadir. Niku cungkupe karo lawange cungkup niku karo gemboke niku gedhe gemboke. Njur lek gambarke iki piye? Dadi nek arek buka lawang cungkup iki lek gotong gemboke wong 10 urung karuan kuat, Kang. Mbok golek sak donya ora ana sing ngono kuwi. Dadi makome Abu Nawas ki lawange karo gemboke gedhe gemboke. Masya Allah tekan wis mati kok ya kaya ngono. Niki tiyang alim estu Abu Nawas. Ulama zaman niku. Mila kula panjenengan sedaya nderek para ulama niku lak ya dalane werna. Ulama ki ana sing wiraki keras angker, ana sing ya rada lugru nek kaya Mbah Kyai Sirat nika lugru. Wong wonten tiyang Rama badhe matur, kula niki dereng saged salat niku dos pundi? Ya teko rubuh gedang angger temandang. Lah tak pikir-pikir rubuh gedang iki jabane iki sepele nek ngarteki angel banget. Artinya nek wong ki sing nglakoni salat aja leren. Sebab ngono. Ora ana kok wit gedang ambruk kok tangi dhewe. Kira-kira ana apa ora yu? Ya ora ana. Mula Mbah Kyai ngendika, ayo teko rubuh gedang angger temandang berarti lek salat ora kena leren. Lha niki dadi Mbah Syar nek ngendika jan masyaallah. Logro banget. Wonten tiyang matur, Rama badhe matur, napa? Tiyang menika benjang sing teng swarga kalih sing teng neraka niku kathah pundi? Sing mlebu swarga kalih sing mlebu neraka kathah pundi? Mbah Sirat le ngendika, kowe mau lerene metu ngendi? Medal mergi ageng. Nang pinggir dalan kae ana wit gedhe-gedhe kae wonten. Kae dilabur apa ora nggih? Ayo kae sing putih kae sing mlebu swarga, sing ora dilabur kae nang neraka. Kira-kira njero kae endi, Kang? Ayo kae sing mlebu neraka menungso ing besok niku Mbah Sirat ngendika namung ngoten iki. Masya Allah, luar biasa. Mila awake dhewe nggih monggo sak derajat sak pangkate, selagi kula sampean kijih kuwasa, monggo le tindak ngaji aja leren. Anggere ijeh kuwasa. Ha senajan pikirane jek ning nek pancen stroke ora iso maku ya rene ora iso ya Kang ya. Nggih napa nggih? Selagine isih kuwasa monggo awake dhewe bareng-bareng do nindakake ngaji perlu nek oleh berkahe Gusti. Wis bola-bali tak kandhake wong kuwi ngaji ning kene iki sak jam. Nek sampean malas punjul ngono-ngono ya. Kanjeng Nabi menika ngendikanipun julusu sa'atin fi majlisil ilmi khairun min alfi rakaatin. Jadi sungguh
sak jam perlu ngaji niku luwih utama timbang sampean nglakoni salat sunat 1000 rakaat. Jajal. Kuat sampean salat sunat 1000 rakaat. Jajal mbokan. Traweh mengko 20 rakaat wae lempoh ya Kang ya. Nggih nggih. Mula Kanjeng Nabi lho lungguh sak jam nang pengajian iki luwih utama katimbang nglakoni salat 1000. Muga-muga kula panjenengan do telaten ngaji niki estu dipun paringi ganjaran karo Allah kaya sing didhawuhake Kanjeng Allahumma panci nek diangen-angen wulan Recep niki wulan sing agung, wulan sing mulya. Sebab napa wonten ing wulan nikulah Kanjeng Nabi katindakaken Isra Mi'raj. Tepate Isra Mi'raj niku tanggal 17 ing wonten ing wulan Recep niku. Ngantos dipun dawuhaken Allah nang Al-Qur'an subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kanjeng Nabi dipun tindakaken Isra. Isra ki mlaku nang wektu bengi. Napa? Isra ki cara Arab, cara Jawa niki mlaku nang wektu. Wis tau sampean mlaku nang wektu bengi. Kapan? Amo bengi kae garek jamaah Isya lah ya. Saka ngomah lah wis lebar maghrib to ku ya. Aku ya jenenge saka ngomah tekan masjid iku ya Isra. Salat Isya saka ngomah nang masjid ki klebu Isra luhutan. Sampean mebengi kae metu saka ngomah arep nang kalen. Wong ora ndek kamar mandi ya. Aku ya sampean jenengane Isra wong bengi-bengi mlaku. Wes. Dadi Isra luhutan iku mlaku nang wektu bengi. Wong lanang bengi-bengi mlaku ngethok gedang. Nang kebunane wong liya, ayo ku ya Israe maling. Ngene. Paham mboten? Dadi Isra niku mlaku nang wektu bengi. Lah terus sakwise nek ngono, nek Israe Kanjeng Nabi niku kejaba le mlaku niku nang wektu bengi ana bates-batese. Angkatane saka Masjidil Haram Mekah nganti tekan Masjidil Aqsa Palestina. Saka Masjidil Haram Mekah tekan Masjidil Aqsa Palestina niku jarake mboten tebih, kirang langkung nggih namung 500 kilometer. Ya. Niku saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa. Dalam perjalanan Isra niki Kanjeng Nabi sampun maringaken pinten-pinten piwucal dhateng umatipun. Awit nanggon perjalanan Isra niki Kanjeng Nabi diparingi weruh ayat-ayate Gusti kaya nang Al-Qur'an sing didhawuhake Allah linuriyahu min ayatina nih. Muhammad tak tindakake Isra Mi'raj iki perlu arep tak wae weruh ayat-ayat ingsun. Dadi Kanjeng Nabi awit saka Masjidil Haram Mekah tekan Masjidil Aqsa Palestina niku leleren ping 5, Kang. Leleren ping 5. Saben-saben leren Kanjeng Nabi niku nindakake salat sunat 2 rakaat. Niku dereng enten perintah salat niku nembe perjalanan Isra. Lateng mriku niku masyaallah ayate Allah sing dipresake yang Kanjeng Nabi ki werna-werna banget. Ana sing bungahake, ana sing nyenengake. Sing bungahake, ana sing nusahake. Ana sing bungahake kaya Kanjeng Nabi diparingi weruh mlaku ana apa jenengane ambu sing wangi banget.
Kanjeng Nabi matur malaikat Jibril niku ambu wangi kaya ngeten iki lenga wangi merek napa? Oh, niki niku mboten lenga wangi Kanjeng Nabi napa? Niki ambune Dewi Masitoh. Dewi Masitoh niku sinten? Dewi Masitoh niku budake Raja Fir'aun. Sing cok tukang ngopeni momong anake Fir'aun. Lah ceritane pas ngopeni jungkati anake wedok Fir'aun niku, jungkate tiba kejirit rambut. Lah sakit nggih jungkati kadang-kadang lek nggodoki kurang kenceng nyerimpet jungkate tiba. Lah nalika jungkat niki tiba, Masitoh niku muni Bismillah ta'isu Fir'aun. Cara Jawane kanthi nyebut asmane Allah modar sekarat Raja Fir'aun muni ngono. Wah anake lak nesu wong pangeran kok disemodar-modarke. Wah niki anake wedok krungu kaya ngoten niku, kowe iki ndek pangeran liyane bapak to Masitoh? Wah pangeran kula niku nggih pangerane bapak sampean kok ndoro. Agene kok kowe ngucap kaya ngono. Ah niku ingkang kula sebut pangeran kula. Dadi kowe ora nyembah bapak mboten. Bapak sampean ku lak menungso biasa doyan madang kok. Nek ngono kowe iki tak laporke bapak monggo badhe dilaporaken mboten napa-napa. Wong panjenengan kula mboten ngakeni nek bapak sampean niku pangeran kok. Bapak sampean niku ming raja ngono wae. Wah dilapurke tenan, akhire Masitoh niki sak anak bojone diundang. Takoni Masitoh, dalem apa kowe bener duwe pangeran liyane aku leres? Pangeranmu ki sapa? Pangeran kula inggih pangeran panjenengan. Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nitakaken awam, ingkang nitakaken bumi langit saisine, ingkang nitakaken kula, ingkang nitakaken panjenengan, menika pangeran kula. Dadi nek kono kowe iki ora ngakoni aku pangeran mboten, pangeran kok kaya ngono potongane ngantukan. Wah niki dune kok nesu tenan. Raja Fir'aun nesu tenan iki. Terus akhire dadi kowe ora ngakoni mboten. Nek kowe ora ngakoni aja obong kowe. Monggo badhe dipun obong nek ken ngaku penyan pangeran mboten purun. Wah akhire dicepake drem diseni banyu. Terus digodhog nggo kompor, digeneni nggo kompor. Mandang banyune wis umop, takoni meneh, kowe gelem ngaku nek aku pangeran apa ora Masitoh? Nek ora gelem tak lebokke iki lho. Mun banyu umop mboten purun. Badhe dipun lebetaken wonten ing mriku, kula tetep nderek. Wah iki jan yo ngeri tenan niku. Nalika arep dilebokke iki yo jenengane wong kok yo duwe wedi barang. Kok malah anake sing bayi susun sing digendong karo Masitoh kok ngomong to Kang. Bu, monggo kula aturi mlebet wonten drem ingkang banyune umop. Panjenengan badhe wilujeng sak lami-laminipun. Niku. Bayi jehulung nalar iso ngandani kaya ngoten. Kula derekaken Bu, mboten panjenengan piyambak. Bayine iki lho iso muni ngono. Wah, akhire Masitoh lebok kena ngedrim kono sak anake ayo mateng to. Pejah niki. Tapi matine niki mati husnul khotimah. Dipapake nang swargane Allah lan dipresani karo Kanjeng Nabi nalika semono Kanjeng Nabi tindak Isra Mi'raj. Kuwi contone wong wedok sing mati, le mati mergo mbelani agamane Gusti, mati nggondeli imani. Dadi kula sampeyan niku nggih ngeten iki. Ngaji ngeten iki kok upamane sampeyan kok tiba mati, sampeyan ki matine husnul khotimah. Amin. Wong sampeyan lek mati ki mergo nggondeli agamane Allah. Leres napa mboten? Nggih. Lek rene lak niat ngaji to? Nggih. Apa niat turu? Niat ngaji nggih?
Jadi wong mati sak mangsa-mangsa niku tetep karo Gusti Allah digolongke wong mati dadi ahli wong swarga. Niki contone kaya Masitoh niki. Oh, dados niku ambune Dewi Masitoh ingkang pejahipun husnul khotimah nggih niki kaya ngeten. Niku nalika Kanjeng Nabi tindak Isra wis diparingi prisa kaya ngono kuwi. Wis sing bungahake. Lah sing nusake ya ana. Apa wong wedok digantung rambute dislamati karo malaikat nganggo mawa neraka. Bengok-bengok lho niku wong wedok niku mbah sapa aku ya ora paham. Akhirnya Kanjeng Nabi matur dateng malaikat Jibril. Malaikat Jibril, dalem nika sinten tiyang wedok sing digantung rambute, dislamati awake, dislamati lesane, menika sinten? Oh nika contone wong wedok duwe bojo ning karo sing lanang galake ngungkuli kirik manak kapok kowe. Slamati cangkeme lho wis ana akhirat. Teruske nek ra andel tuwun kowe. Ya, lho niki. Lah kok digantung rambute kae ora tau nggo kudung. Teruske ora nggo kudung, ora digantung kowe. Lho niki Kanjeng Nabi nalika tindak Isra Mi'raj sampun diparingi prisa ayat ingkang mekaten. Mila muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan ngaji menika Allah maringaken pangreksa. Awake dhewe iso mapakake uripe nang alam donya senganti tekan kula sampeyan nang alam donya tekan akhirat iki mengko oleh ridane Gusti. Leres napa mboten? Nek ora ngaji ngene iki arep mapake nggih napa mboten? Ha sing ngerti wong wedok kudu kudungan iki nang liwat ngendi? Ndak nang pasar ana pengumuman wong wedok wajib kudungan ngono kira-kira ana apa ora? Sing ana lah ya nang pengajian to. Leres napa mboten? Iki. Dados kula panjenengan ngaji ngeten iki nek dirasak-rasake kaya-kaya nek spontanitas saknalika iki jan ora ana apan-apane. Nggih napa nggih? Ning mangke nek kula panjenengan keparingan ilmu sing bisa mlebu nang ati, akhire ilmu niku manfaat iso diamalake panjenengan dadi wong wedok ora tau copot kudung nek ora nang jero omah. Ha iki sampean wong wedok sing calon slamet. Paham mboten? Paham mboten? Dadi nek nang jero omah ngono kan karo bojone apa karo anake tok ora kudungan ora apa-apa yu. Ora apa-apa. Ning nek lunga rono-rono kae kudunge ke dinggo. Rambutnya wis putih. Ya. Malah aneh-aneh meneh saiki rambutnya wis putih ora gelem kudungan malah disemir. Monggo semire abang. Wong wedok ora kudungan rambutnya semir abang, jan persis gangkrangan. Nggih ngoten. Niki monggo. Kaya ngoten niku dipresani nalika Kanjeng Nabi tindak Isra. Mula monggo kula sampean bareng-bareng nang wulan Rejeb mau karo Pak Kyai Swam wis dijak kondo ajar napa? Jamaah 40 dina ya sing menangi takbiratul ihrame. Pancen nek riyen kula kemutan niku jamane Mbah Kaum ngriki isih sugeng niku angger wulan Rejeb ngene cok nganake rombongan jamaah 40 dina niku. Angger wulan Rejeb niku tekan ruwah tanggal 10-11 niku gek rampung. Iku zamane Mbah Kaum. Lah kula sampean ya ora kaya ngopo ya teko gawe. Teko nganakake dhewe pah. Ora kudu nang masjid kene, ora kudu pokoke 40 dina iki sak bisa-bisa nek salat iki mesti jamaah tur menangi takbiratul ihram. Dadi upamane pas sampean iki tindakan, ayo nang lek jamaah ya ora kudu bali kok. Nang kono papan kono le menangi salat zuhur, ayo anggere menangi takbiratul ihram imam ya ora pedhot sampean lek jamaah ngono kuwi.
Paham napa mboten? Ora kudu nang masjid nggon dhewe ora. Pokoke diusahake 40 dina niki sajrone salat niku menangi takbiratul ihrame. Ha syukur iso istiqomah nang omah menawa luwih apik. Ning ora-orane niku pokoke angger salat niku menangi napa? Takbiratul ihrame imam. Ha nek wong kaji niku ora 40 dina ning 40 wektu nang Madinah. Wong kaji iki nek nindaki ibadah haji nek lek teko lek mangkat apa? Gasik kuwi dijokke nang Madinah sik. Njur nindake arba'in. Arba'in ki maknane 40. Tegese jamaah 40 wektu. Mula nang Madinah namung 8. Ha wis terus engko dipindah nang Mekah. Nek lek mangkat niku keri wis mepet arep tekan mengku haji. Ha niki wong haji niki joge mesti dijoge nang Mekah dhisik. Nang Mekah sedelo terus nindakake ibadah haji, mangke nek wis rampung lek haji ngenteni lek diterke bali kuwi dipindah nang Madinah nindakake arba'in. Ngono lho yu. Wong aku alhamdulillah sing kaji pertama mbiyen tahun 93 kan jobe Madinah dhisik. Dadi lek jamaah 40 wektu niku sadurunge ibadah haji. Nek sing ping kali tahun kali gangsal niku mangkate keri nang Mekah dhisik. Dadi terus lebar kaji gak dipindah nang Madinah nindake arba'in. Niku nek wong kaji. Ha nek kula sampean wong ora kaji ya teko nang omah. Nggih to nggih? Ning aja mung 40 wektu nek nang omah. Wah. Ana 40 wektu lho 8 dina ya. Nek nang omah ki ya 40 dina. Nek hadis sing ditulis nang gone kitab Tangkihul Kaul ngendikane Kanjeng Nabi niku cara Jawane sapa wonge nindakake jamaah 40 dina dur tur menangi takbiratul ihrame imam niki Gusti Allah arep maringi kauntungan dateng tiyang niki wau padha uga kuwi makmum utawa imam niki karo Allah arep diparingi kauntungan rong perkara nang akhirat. Apa? Sing siji uang iki mau dihapus saka catatan buku munafik. Dadi wong munafik iki sok nang kono ana bukune, catetane si A si B ana. Ning sampean sing ahli jamaah ora ana nang kono tulisane. Dihapus saka catatan munafik. Nomor lorone wong sing bisa nindakake jamaah 40 dina menangi takbiratul ihrame imam iki arep dibebaske saka siksa neraka. Ora arep dambokke, ora arep diweruhke karo neraka. Iman iku neraka apa wae wong sing jamaah niki ora bakal diweruhake karo neraka. Niki mergo fadilahe jamaah. Dadi wong ki nek ora seneng jamaah ki berarti pancen ndaftarke. Iya ta ya? Nggih nggih. Amulane monggo awake dhewe wong ahli ngaji muga-muga iso nindakake. Jadi sing dijungkung niku lek jamaah ki ya bendina ning kadang-kadang kan kula sampean iki jamaah cok pedhot ya. Nggih nggih. Ha iki sing dijungkung ku 40 dina kok aja nganti pedhot. Pripun Pak Madi? Menawi tiyang jamaah. Pripun? Sak ambalan apa selagine tasih gesang. Pripun? Jamaah menika kawan dinten. Ah ya selagine isih urip ngono ya teko jamaah. Nek sing lebare 40 dina iki lak ora dikudokke menangi takbiratul ihrame imam. Dene kok iso menangi terus luwih utama, ngono lho. Sing diusahake 40 dina iki aja nganti ora menangi takbiratul ihrame. Kasarane tembung sing gampang niku anggere imam Allahu Akbar sampean wis nang burine. Ngono kuwi 40 dina susake. Pripun niki wau Bu? Nggih. Oh nggih. Wong wedok melu jemuahan niku angsal lan sah.
lan ora semang baleni salat zuhur. Ning nuwun sewu iki tak aturi prisa. Ning senajan wong wedok iku melu jemuhan sah lan kena, tapi ora bisa kanggo syarat sae Jumat. Paham mboten? Antara lain syarat sae Jumat kuwi nek nang kene iki ana Jumatan kudu ana 40 ki wong lanang kabeh. Ya. Tur merdika kabeh, tur omah-omah artinya ora lelungan. Paham mboten? Andek kari-kari kok desa kono wong lanange mung ana 35, terus genepe 40 tambahi wong wedok 5 iku ora iso. Dadi wong wedok iku ora iso gawe napa? Genepi syarat sae Jumat. Nek wong wedok iku nindakake salat Jumat, melu jamaah Jumat sah. Lan lebare ora semang salat zuhur ora apa-apa. Ora iadah salat zuhur mboten napa-napa. Paham niki, Kang? Ati bojone sampean nek melu Jumat ya teko luweh. Ya, ora semangkon baleni salat zuhur mboten usah. Angsal niku ming wong wedok niku ora iso dadi syarat sae adege Jumat niku mboten saged. Pun gamblang? Saya tak teruske. Mun bab Isra niki wonten niki. Dadi niki dereng Mi'raj lho niki, Kang. Ke Isra. Isra iki maknane mau ngapa? Mlaku. Mlaku bengi kok muni turu bengi. Jadi Isra niku cara Jawane mlaku nang wektu. Nah, dalam perjalanan Isra niku masyaallah Kanjeng Nabi dipresani ayat-ayat ingkang mawerni rupi. Nganti nek diitung ki nang kitab Isra kuwi, nang kitab Mi'raj niku masyaallah diterangke. Kula niku mumet kok nek maca Mi'raj niku. Dadi kitab Mi'raj niku mboten ageng, kitab niku antarane ming ya bangsa 14 isi Isra Mi'raj niku wau. Dadi Isra Kanjeng Nabi mawerni rupi. Diparingi prisa sing iki. Niku kabeh nek cara ayat Al-Qur'an ngendikake Allah wa ma ja'alna ru'yallati arainaka illa fitnatal linnas. Dadi kaya ngoten niku pancen karo Gusti Allah diparingi weruh ge mulang para menungsa. Nek pancen menungsa iki ora oleh pituduhe Allah dilalai malah ora ngandel. Wong nalika Kanjeng Nabi kondur saking Isra Mi'raj niku nang Masjidil Haram ki wong-wong kafir ki do kumpul. Termasuk ana Abu Lahab, ana Abu Jahal, ana Abu-abu. Ya pokoke bangsa abu-abu kuwi. Aku lak takon karo Kanjeng Nabi, Muhammad, ngopo, Bu? Pokoke iki mau bengi Isra Mi'raj. Heeh. Lek Isra tekan ngendi, lek Mi'raj tekan ngendi? Lek Isra saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa. Lek Mi'raj tekan langit sapitu, tekan Mustawa, tekan Sidratil Muntaha, tekan Raf-Raf. Ha iki wong kafir, wong pancen kafir. Njur nunggang apa? Nunggang buruk. Iki wong kafir ora ngandel. Wong wektune niku mung lebar Isya sadurunge subuh. Wis tekan Masjidil Haram kok mengko adohe semono jajal. Akeh sampean wae lunga nang Jakarta numpak bis. Ora iso kok sewengi tekan lunga Bali. Leres ngoten. Wah iku kok munggah. Ha iki pancen walah pancen wong kafir. Malah ana sing jan ngenyek banget. Pas nang kono ana Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nang kono ana. Ha terus takon ngene. Ora ngandel. Jajal nek pancen kowe iki iso munggah nang langit. Saiki sikile gantung siji ngono. Sikile kon gantung. Saged. Jajal saiki gantung kabeh. Ayo ora iso tiba nek digantung kabeh. Andene kok muni munggah tekan langit ngapusi meni ngono. Ha terus Kanjeng Nabi ngendika, kowe nek arek takon ngono kae metu kae nang lawang kae ana Ali kae takon karo Ali. Kae ana Ali kae takon Ali.
Sing iso ngenehi keterangan jelas. Metu takon karo Sayyidina Ali. Ya takon, "Sayyidina Ali, ngopo? Sampeyan ki ngandel pura nek Kanjeng Nabi ki Isra tekan langit tekan Sidratil Muntaha ngandel. Nek aku kok ora to? Aku nek ngandel ki sampean sing dadi keyakinane lek dadi percaya ki apa? Aku mergo percaya karo kekuasaane Allah. Nek aku ora ngandel to Muhammad munggah tekan langit wong takon gantung sikile loro tiba." Sayyidina Ali niku ora kokean jawaban teko nglolos pedange tiyang niku ketok gulune. Wah Kanjeng Nabi yo kaget. Iki piye? Ali, lah kok ngono ki piye? Wong takon kok dijawab nggo pedang. Malah Sayyidina Ali jawab, "Jawabul mu'anidi hadza," Kanjeng Nabi. Cara jawane nek wong takon ngeyel niku mboten sah dijawab, diketok gulune muni ngono. Wah, itu Sayyidina Ali wajan luar biasa. Jawabul mu'anidi hadza. Nek jawab wong ngeyel niku nggih ketok gulune. Ora ngeyel. Niki peristiwa Isra Mi'raj lah masyaallah luar biasa. Nek sing ora diparingi iman karo Gusti Allah ya dadi fitnah niki wau, dadi ora ngandel. Sebab menika kuasane Allah dipikir nganggo kekuatan akale menungso mboten saged. Leres? Leres? Lah mila muga-muga kula panjenengan sing ahli Selasan khususipun anti wontenipun peringatan Isra Mi'raj wonten ing wulan menika muga-muga isa do ngegungake sasi Rejeb. Monggo sak kersa panjenengan lek arep mulyake sasi Rejeb nganggo poso ya monggo, nganggo ngokeh-okehke maca selawat nggih monggo, arep nganggo sedekah ya monggo. Pokoke sak dengah tingkah tindakan kula sampean nang sasi Rejeb niki diniatono kanggo mulyake sasi Rejeb nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Niki lah raos. Dadi mulyake sasi Rejeb ki ana nganggo poso sunat. Ora ketung ming sedina nggih to nggih. Lak gek Selasa ki wis tak omongke ya. Ana sahabat sing dijak karo Kanjeng Nabi mlebu kuburan bar rampung donga. Kowe ngerti anu ki wong sing nang kubur ki mboten Kanjeng Nabi. Ka wong nang kubur ki disiksa kabeh. Ngaten mulo tak njur tak dongani alhamdulillah saiki wis disuda siksane. Kajane mbiyen gak ijeh urip nek menangi sasi Rejeb do gelem poso Rejeb ora kitung mung sedina, gelem do melek ora kitung mung sewengi, kajane nang kuburan ora do disiksa kabeh. Dadi berarti poso sedina sasi Rejeb niat mulyake sasi Rejeb, melek sewengi niatke mulyake sasi Rejeb iku insyaallah dadi lantaran slamet saka siksa kubur. Nang kubure ora bakal disiksa dening Gusti. Lah tiyang pejah niku nek nang kubure kok wis iso slamet ora disiksa karo Allah, iki sak teruse. Tekan akhirat ora bakal dipethoke karo siksane Allah. Mula Sayyidina Utsman niku nuwun sewu. Nek dong pengajian nunggoni ngajine Kanjeng Nabi, nek Kanjeng Nabi niki ngendikaaken bab siksa neraka, boyo pekewuh dina kiamat, nganti kaya apa le ngendika Kanjeng Nabi, Sayyidina Utsman mboten nate nangis. Mboten nate nangis, biasa mawon. Ning kapan Kanjeng Nabi nang pengajian niku ngendikaake petenge kubur, siksane kubur, rupeke kubur, Sayyidina Utsman niku lek nangis nganti dadane teles kabeh. Wonten sahabat ingkang matur, Sayyidina Utsman napa panjenengan sampun kula titeni wungsal wangsul napa? Menawi nenggani Kanjeng Nabi ngendikaaken bab siksa neraka, bab siksa jahanam, panjenengan mboten nate nangis. Ning kapan Kanjeng Nabi nanggon pengajian kok ngendikake fitnah kubur, siksa kubur, sempite kubur, petenge kubur, panjenengan kok mesti nangis kados mboten saged mendel niku enten napa Sayyidina Utsman? Oh alah Kang. Wong kuwi nek disiksa nang kubur kuwi luwih rekoso mergo dhewean.
Sambat-sambat ora ana sing krungu. Ha nek nang neraka mbok dobonga wong akeh kancane mending ngono ki. Ya. Dadi akeh kancane wis rada iso pikir. Lah monggo Sayyidina Utsman mulane ngendika monong kubur ki kok nek diparingi kepenak fama ba'dahu aisar. Sak teruse karo Allah arep paringi papan panggonan lan dalan sing kepenak. Kapan nang kubure iki diparingi kepenak. Mula kados ngaten menika ya awal-awale niku panjenengan niku. Mula dingendike Kanjeng Nabi al-kubru awalu mangzilin min manazilil akhirah wa akhiru mangzilin min manazilid dunya. Dadi ruangan kubur niku dadi awal-awale wong sing arep mlebu nang akhirat. Dadi wong ini arep mlebu nang akhirat kudu liwat ruangan kubur, mata melek ngono nang akhirat ora iso. Kudu mati dhisik ya. Kudu mati dhisik kok nang kuburan sik. Mboten saged kok melek ngono kok aku arep nang akhirat. Kaya weruh dalane. Terus niku lan kuburan niku dadi akhire papan panggonane nang alam. Dadi nang donya niki kula sampean ya wis tau turu nang hotel, wis tau. Ah, jan desani kok. Turu nang hotel. Wah, kasure wae nek nang hotel ku apik banget. Masyaallah. Banyune wae werna loro nek arek adus. Anget karo adem. Wis tau apa urung ta yu? Alah mbok njajal. Kula niku kelingan kek tahun 2003 karo Mbah Kyai Dur karo Mbah Kyai Muhaimin niku nang Bangkok. Ngertos Bangkok sampean? Bangkok iki lor sindas lho ngau. Niku teng Bangkok niku kula njajal tiang tiga niku ndelok hotel terus takon, walah nang Bangkok kuwi nyewa hotel ki larang banget Kang. Niku nek ngriko kan duwite nganu, duwite bat, mboten rupiah ning bat. Ha terus takon nek nyewa hotel ki sak kamar sewengi nang kene iki pira? Kula tangklet niku tahun 2003 nek cara duit rupiah nang Bangkok niku hotel niku sewengi iku wong siji sewane 1 juta aja. Wah mendem tenan. Sewengi niku sewane 1 juta. Aku ki njur hotel iki kok ngopo? Kasure kok ngopo? Niku tahun 2003 niku. Akhirnya kula karo Pak Dur sanjang, Dur ngopo? Yo tak goleke hotel sing ora semang nyewa. Tur yo apik. Endi wis manut aku wis yo. Terus akhirnya tak jak mlaku-mlaku nang nggon bandara niku. Tak goleke nggon dalan sing arek ge metu nang arep numpak motor mabur nang bandara iki lak pirang-pirang nggon. Ha iki tak goleke nggon sing arep ge metu ning pas ora dinggoni. Niku lak warpete sae sangat. Yo tak udohi. Tak udohi wah kene iki Mas Dur lumayan tenan ngene iki. Iya, karpete yo anyar empuk. Akhirnya lek sare niku nggih Badur, Pak Kyai Muhaimin kula niku nanggon lorongan jalan bandara. Ora nyewa ngono ya. Takon hotel 1 juta sewengi ah mendem. Lah niku masyaallah. Dadi nang hotel niku besok kula sampean nek sakniki niki urung tahu ngrasake nang hotel anggere le jamaah 40 dina iki aja nganti gagal sesuk nek mati sampean bakal ngrasake hotel wis to. Paham? Paham? Muga-muga kula panjenengan sedaya direksa karo Gusti Allah ya. Allahumma amin. Wis iki lek Isra iki wae dhisik. Sok Selasa tak teruske Mi'raj ya. Nggih ta nggih. Muga-muga paringi panjang umur. Wah, kula niki gak mikir susah ya, Kang. Ha takon-takon kaji iki kecacake batal meneh sesuk kuwi. Batal meneh ora sida kaji. Nek ndelok-ndelok nang pengumuman niku sing
ora diolehi kaji niku penduduk negara ana 22 negara. Niku ora oleh nindakake ibadah haji wong Islame. Termasuk Indonesia. Indonesia niki tiyang kaji dereng angsal ingkang sesuk niku. Sing ora ngolehke negara Mekah ngriko. Bab wong Indonesia ki koronane rada mempeng ya. Dadi mulane ingkang sesuk niki sajake nggih gagal malih niki kaji niki. Ah Masya Allah. Semoga-moga diparing ana berkah kabeh ya Pak ya. Kula niki ya Allah. Nek sing wis tuwa dundur meneh iki nek sok taun mburi apa ya isih urip apa ora. Nek urung tau kaji lak ya mesake ta ya. Aku menawa cak teko mubus dundur peran pira-pira luweh aku wis tau kaji ya ngono. Nggih ta nggih. Lha niki kahanan kok panjenengan. Cobane Gusti Allah nyang para menungso zaman sakmangke. Lah muga-muga kula panjenengan arep kaya ngapa direksa karo Allah. Le ngaji ora nganti bosen, le ngaji ora nganti leren, selagine isih diparingi kegiatan dening kersane Gusti Allah. Allahumma insyaallah. Senajan wujude ming kaya ngene iki, mengko tekan kula sampean mati kena gesangu kok ya. Insyaallah kena gesangu, estu kok niku. Senajan kula sampean ki lek ngaji ya jan ora cemantel sak pipit-pipito ning tetep karo Gusti Allah diregani. Iki engko nang kubur kena nggih sangu. Wong kepenak kok nek wong sing ora pinter ki malah kepenak kok. Ngono takoni malaikat mungkar nakir ya teko ngomong wae. Marlah buka sapa pangeran. Ah ora ngerti teko aduh kok. Tapi ya to kowe. Aku lah niku wong pancen mboten ngertos kok. Ning kula ngandel nek Gusti Allah niku pangeran kula. Aja ngaji enggak ning pancen bodoh mboten nate nyantel kok. Akhirnya malaikat ya bingung kok nek dijawab ngono kuwi. Matur Gusti Allah pripun kok Gusti takoni kok malah mencela-mencela. Kae pancen kawula aku tak kodar bodho. Lalen ning senajan bodho lalen ke wong le ngaji ora tau leren ya sawise jerak arek mati kuwi kok. Wis teko ora mang takoni kono teko diterke nang swarga wae. Mending ngono ya. Ha niki lak barokah le ngaji alhamdulillah. Mulane monggo ditelateni wis ta. Ora pinter luweh ngono wae ya. Nggih napa nggih? Anggere keyakinan kula sampean iki karo Allah temenanan tetep kula sampean le ngaji ngeten iki diregani karo Allah Subhanahu wa taala. Ane sing regani Gusti Allah iki sapa sing arep nglarang? Nggih ngoten. Ane sing regani mung menungso urung karuan karo Allah diregani. Terus ya mila saking menika donga dinunga paringana panjang umur. Sing barokah lan manfaat bisa kanggo tambah-tambah ling golek sangu sing arep digawa nganggo ngadep sowan ngersane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma umbanyen wulan Rejeb ngeten iki wis mangsane do bekti wong tuwa ya Kang. Do nyadran to? Wis nyadran apa urung? Dereng, kene sok jemuah. Nah arek melu nyadran rene. Ya. Dusun mriki niki awit kula alit. Menangi teng dusun mriki niki awit kula alit niku nyadran niku ping kalih mriki niki. Sak dusun geger niki nyadrane ping kalih. Sing pertama niku wulan Rejeb. Niku sing disadrani kuburan mburi masjid niki karo kuburan sing kono kae. Dadi ngirim wong-wong mati sing do nang kono kuwi nang kono kae niki nang wulan Rejeb. Lah mengko nang wulan Ruwan iki nyadran meneh niku sing kuburan pojok kono. Kuwi wong sak desa nyadran kabeh wong warise ana sing dadi kubur nang kono kabeh. Lah niki lah kaya apa to nyadran kuwi Mbah Kiai mbiyen ki le ngajari karo anak putu kon dajari anak putuke do bekti karo wong tuwa. Do melasi karo wong tuwa sing wis mati dikirim nganggo nyadran. Ha nyadran iki lak ya ana tahlile. Dilebar tahlil ana gendiren ya. Ha kaya ngono kuwi manfaate gedhe banget nek sing ora ngerti ayo kapak-kapakno ora ngerti. Ora mang nyadran tai ngasu. Boros ya. Apa yen potongane medhit ya.
nek kok nyadran ya muni boros nggih. Ning awake dhewe nek ndelok dawuhe Kanjeng Nabi nyadran iki mbekteni tiyang sepuh. Mongko bekti nyang wong tuwa kuwi Quran dawuhake dikudhokake. Anak kuwi kudu bekti nyang wong leres. Lah muga-muga kula panjenengan sedaya lek urip tekane mati ki mengko diridani karo Allah. Bab lantaran leda gelem temandang ngaji. Allahumma awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun kula panjenengan rina lan wengi ora kendat-kendat diparingi kenikmatan sangka Allah. Saking kathahé nikmate Allah sing diparingake teng kula panjenengan iki nganti Gusti Allah ngendika fa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Lamun kowe kabeh arep ngitung pira ta nikmatku sing wis tak paringke nyang kowe kabeh ora bakal bisa ngitung ijen-ijene nikmat. Mergo apa saking kathahe nikmate Allah sing diparingke teng kula panjenengan para menung. Mula nek kula panjenengan iki kok dadi menungsa diparingi nikmat amben dina kok ora gelem syukur, masyaallah. Gusti Allah kele ngendika fa in wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Angger kowe rada gelem matur nuwun karo aku tak sate wis. Niki wah medeni to niku nggih. Inna adzabi lasyadid niku kula sampean arep disate. Ya nek disateke ya anget apa panas ya Kang. Wah, masyaallah. Niku aja meneh kok geni donya wis panas. Ha mengko nek geni neraka niku udos pundi? Wah. Ana ndelok critane Nabi Idris. Nabi Idris niku lah nabine Gusti Allah. Nggih napa mboten? Sing panjenenganipun menika masyaallah. Ngamale iku diunggahke nang langit pendhuak esuk sore iku tan karuan oke. Sampai digumuni malaikat kok niku. Malaikat akhire matur karo Gusti Allah, Gusti menika pendhuak enjang sonten ngamal bagus kok kunjuk katur wonten ngarsa panjenengan semanten kathahipun menika ngamal kagunganipun sinten Gusti? Malaikat matur karo Allah. Oh, kowe nek arep ngerti, kowe ngamale kawulaku Idris. Nek udu Idris bojone kowe iki lho yu. Ya, niki Nabi Idris. Nek Gusti Allah lali ngendika lamun Idris ngono wae. Amale kawulaku Idris. Menawi kula nyobi mertamu badhe mbuktekaken kados pundi saenipun kinten-kinten kepareng napa mboten Gusti. Ya kana nek dijajal pilih kana dibuktekake kaya ngapa ngamal ngibadahe kawulaku Idris. Akhiripun estu malaikat mendo-mendo dadi menungso, dadi rupa menungso. Sowan ngene Nabi Idris. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinara. Ya. Jenenge karo tamu ki lah ya. Ha iki nek sing ngadeg ki jenengane karo tamu ora wae. Terus akhire sampun apa menika wis dipinarake. Pancen wis dadi watak wantune Nabi Idris. Nek ana tamu niku anggere wis dilenggahke enggal-enggal dihormat. Tur diladeni dhewe ora akon bojone lho jajan. Wah, masyaallah. Ha kula sampeyan urung karuan kok iso nglakoni ana tamu ladeni dhewe. Nggih napa mboten? Nabi Idris niku nabine Allah. Lek ana tamu mbok sapa ae diladeni piyambak. Wes bareng diladeni
tawakake iki menggah nggih wae wong kaya malaikat kok. Nek sing mertamu ngono kula apa Pak Lurah ya Pak Lurah ya. Dasar panas ngene iki nek dicepaki wedang ya nggih ngono wis. Niku malaikat dadi ditawani menggah nggih. Ora ngunjuk menteko guyah-guyu. Akhirnya Nabi Idris nak curiga. Wis nganti nginep 3 dina niku. Malaikat niku teng mriku nginep 3 dina. Niku arep mbuktekake amal ibadah Nabi Idris iki kaya ngapa iku nganti rewangi nginep nang daleme Nabi Idris. Wah wis barang wis 3 dina. Malaikat niki lak terus matur karo Nabi Idris. Nabi Idris dos pundi? Ning dereng ngerti nek niku malaikat Nabi Idris niku wong ngaku niku. Nggo mbok sakniki wong kula niku peteng mriki pun ana 3 dina mbok mlampah-mlampah ningali kawontenan Jawi. Ah monggo tak derekke. Wong pancen Nabi Idris nek karo tamu masyaallah le hormat luar biasa. Ah terus tenan tindak-tindak nang jaban desa. Nang jaban desa ki weruh ana tanduran jagung cara kene. Jagung iku gedhi-gedhi gek gembakar. Halak yo malaikat ki lek nguji karo Nabi Idris ini. Nabi Idris des pundi? Mbok nyuwun jagung niku. Kula kok sajake kok kepengin banget niku jagung nek dibakar seger. Ha Nabi Idris nek ora kaya kula sampean. Ha nek arek hormat karo tamu adiran duwe kowe tanggane mandi karepe teko dipek tembung keri ngono ya. Nabi Idris sing ngendika nuwun sewu Mas. Niku sanes gadang kula. Mboten wantun kula, mboten wantun pun mboten usah. Kula mboten gadah niku. Wis malaikat manut. Bareng wis tekan dalem. Terus omong-omong akhirnya Nabi Idris takon. Sak menika kula badhe matur ingkang yektosipun des pundi? Panjenengan menika mertamu mriki tak angen-angen pun 3 dina 3 bengi ning tak aturi daharan kok ya ora kersa malah ngejak mlaku-mlaku mandang weruh jagunge wong liya malah sampean kepengin niku sakjane sampean ki wong apa dudune ngono. Nah malaikat ya ora goro, ora wani goro, pancen malaikat ki ora tau goro. Kula menika sanes tiyangan apa? Malaikat. Pantes. Ora turu. Ora kaya wong Selasan kok. Dadi wis 3 dina 3 bengi ora gelem ngantuk barang. Malaikat kok ya. Nek kula sampean iki alhamdulillah. Wong kok. Lah nek ngantuk barang iki wong pantes ngono lho, Kak. Terus akhirnya Nabi Idris dados panjenengan malaikat. Kleresan sanget. Kok kleresan? Gandeng panjenengan menika malaikat. Kula menika kepingin sanget napa? Badhe kepingin njajal weruh swarga. Saged utawi mboten saged wong panjenengan niku malaikat kedah saged. Malaikat bingung lho iki diusuli ngono. Wah iki aneh meneh iki. Nggih mangke riyen kula tak matur Gusti Allah pareng napa mboten. Malaikat matur Allah, terus pundi nika Gusti? Malah kepengin arek weruh neraka, arek weruh neraka. Ya teko turuti. Niku pun dituruti, wis rampung. Pun sakniki monggo jajal. Kula sing pertama ki ora njaluk prasarga, njaluk mati. Nek pancen sampean niku malaikat, kula niki sakniki nyuwun dipateni ning jajal lho niki. Dadi nek jajal ki engko nek dripke meneh ngono lho. Tak rasa rasane pati iki kaya ngapa. Monggo panjenengan tindakaken makhirin kula tak matur Gusti. Pripun niki Gusti malah jajal mati ya teko turuti.
Wong kepanjen kawulaku sing tak tresnani turuti. Namung jajal iya turuti. Akhiripun pripun malaikat pareng ampun kula tak tata-tata niki monggo mulai dijabut. Dijabut. Bareng nyawa ditarik saka bumbunan. Wong Allah niku lek nyabut nyawane menungsa niku ora saka ngendi-endi saka bumbunan menungsa. Ngendikane Allah Al-Qur'an ana akhidum binasiyatiha. Aku ki njabut nyawane menungsa tak jabut saka bumbunan. Mula kula niki kerep nggo kethu. Ben dawa umure ngono lho yu. Kandhani kok wong wedok barang anggere lek kudungan rapet dawa umure. Ngandel ora? Tenan niku. Soale malaikat arek jabut ora iso wong kadangan kethu. Ngono ya Kang ya. Mula mulane oh ya ngono. Aku tak angen-angen anggere iso-iso nggo kethu sakjeke ra kelakon mati. Iya apa ora yu? Heeh wong wedok barang anggere kudungan ora bakal mati wis. Wah akhirnya Nabi Khidir njaluk mati turuti karo Gusti Allah. Malaikat mulai buang ditarik niku gak menyawa niki gak ditarik tekan dengkul. Nabi Khidir aduh stop. Pripun Nabi Khidir waduh larane metune nyawa saka ragon wah larane tan kira-kira leren dhisik malaikat leren. Mandang Usna pun monggo lanjut tuarek meneh walah tulung bareng tekan nggon dodo stop mandek pripun aduh sakite tan kira-kira pun naik terus buas mandang tarik 12 itu wis sauntarong minggajal mati wis rampung mati. Terus dibalikke karo malaikat urip. Bar urip pripun Nabi Idris rasane tiyang pejah niku metune nyawa saka raga niku pripun. Kula ora meneh-meneh arek mati ngono. Ora meneh-meneh arek mati, lara tenan. Ngoten wah Mas. Pun malaikat kula sepisan niki mawon nek njajal mati pun mboten ajeng malih-malih. Sakniki kula gandeng mati pun njajal kula niku kok kepingin sanget napa. Mbok inggih kula niku diteraken tak weruh jenenge neraka. Wah, sampun kok aneh-aneh nggih mboten aneh wong kula niki mung nyuwun kok. Monggo panjenengan matur kali Gusti Allah nek diparengke nggih kula tak manut. Akhirnya malaikat matur karo Gusti Allah, pripun iki Gusti wandang pun jajal mati kok kepengin malah arep napa roh neraka ya teko turuti diterke. Bareng diterke. Arek tekan neraka ijadoh. Ijadoh. Niku kok apa jenengane uwabe geni neraka niku isih kira-kira cara wong mlaku ije ana 500 tahun meneh nek cara mlaku sikil niku Nabi Idris niku raine pun mboten kuat kena sinare panase geni neraka niku. Jajal bayangaken kaya ngopo panase. Niku makane adohe ijal lakon 500 tahun. Ha iki Merapi pirang kilo saka kene. Menggek watuk wae sumuke ra karuan-ruan ya. Iya Kang. Wah niku neraka lakonan 500 tahun Nabi Idris ngendika malaikat wah kula pun mboten ajeng terus-terus mboten kiyat panase geni neraka kados ngeten pun balik mawon pun kula pun pitados pun wah pokoke nang neraka wis ora kepenak pun balik mawon balik akhirnya balik dan balik malaikat dalem kula mati pun jajal nggih arep roh neraka ya wis jajal senajan urung roh wong ora kuat. Sakniki tasih setunggal ingkang kula kepengin napa? Kula niku kepengin ajeng jajal mlebu swarga. Wah, jeneng kok aneh-aneh nggih mboten wong iku komplite ngoten niku kok. Mati wis jajal neraka pun jajal senajan durung tekan gone
Sakniki ajeng jajal kepengin mlebu swarga. Engko sik tak matur, pripun Gusti wis teko dituruti. Tenan. Nggih, tak terke. Bareng terke le mlebu swarga iku serandalan. Cara kene serandal swalo kuwi lho sing dienggo. Ah wis lebok wis swarga. Walah Nabi Idris ku ngong swarga bungae tan kira-kira. Kabeh apik, ora ana nggon ala. Ora ana panganan ora enak. Ora ana wong kok ora bagus, nek wedok ora ayu ora ana. Lanang bagus kabeh wedok ayu kabeh. Luwih widodari. Walah. Ulah karo-karo. Nabi Idris waduh. Kaya ngene kok ya nikmati swarga terus njajal jagong kursi kencana. Kursine kena genjang iso mantuk-mantuk ngono. Mongko nang nggon kene iki ana wit-witane metu buahe nek arek mangan teko garek ngono kuwi. Jajal, ora kepengin kowe mlebu swarga. Lah ora kangelan. Arep mangan plem ya teko garek muni plem ngono. Karo jagong ngoten. Kaya ngene ya nek mati. Ah terus Nabi Idris ki rasa kepenakan lah arek megah metu. Malaikat ngendika Nabi Idris, "Napa? Monggo lek medal kok jajal kok suwe temen, mangke riyen sekedah malih." Ki kek akal-akal wis. Mangke riyen sekedah malih. Mpun ah, mun ra didangu kok. Iku wis jam 12 kurang sithik lho. Kok nama jam. Oh nggih, Nabi Idris nemu akal. Ajeng medal teng saking swarga niku srandale ditinggal nanggon kursi sing dijagongi kuwi nang isor. Monggo mandang tekan jaban swarga, masyaallah malaikat. Pripun sandal kula kantun. Nika mangkene mboten kula pendhet ngregeti swarga. Kok nika namung sandal swalur regane 50.000. Kula pendhet riyen nggih pun rika lek cepet. Nah terus akhirnya Nabi Idris mlebet. Mantas mlebu jagong nang kursi iki malah kepenakan. Ampun nek medal. Ora ana dalil metu mending ngono. Lho kok sampeyan niku jarene mlebune jajal. Jajal ki lak sing mau sing niki lak mlebu kula arek njupuk sandal ora ana janjian jajal. Wah akhirnya malaikat kalah kok niku diplomatik karo Nabi Idris. Sing jajal ki lak mlebu sing pertama. Lah nek sing mlebu ping pindho ora ana janjian jajal. Wong janjiane arek baleni sandal. Wah niku tetep boten gelem metu Nabi Idris. Ah malaikat judeg. Pripun Gusti niki Nabi Idris mbangkang. Mboten purun medal. Kula anggenipun debatan pancikawon. Kiambakipun ingkang jajan lak mlebet ingkang sepindhahe. Mlebet sing ping kaliyan niki lak baleni sandal mboten wonten janji medal. Niki mboten purun medal pripun Gusti. Ya wis teko ben wae. Kae ben gogok nang swarga. Tak weane gawean gaweke klambi wong-wong kuwi. Jadi Nabi Idris niku nek cara riwayat niki sakniki niki pun ning swarga. Masyaallah, mergo ngamale ora karuan apike lek mlebu swarga paling dhisik niku Nabi Idris. Mula ora ana wong mlebu swarga ki ora liwat mati mboten wonten. Wong Nabi Idris ki lek mlebu swarga ki yo mati dhisik ora keteng ning jajal kok. Ha iya ta ya? Ha terus wis mlebu neraka, arek mlebu neraka ora kuat panase balik. Ha mlebu swarga. Dadi kula sampean ki yo duwe pengarep-arep mlebu swarga ya monggo ning kudu gelem ora gelem mati dhisik. Priye? Selak kepengin mlebu swarga apa urung? Nek selak kepengin mati ya lek ngono. Wong arep mlebu swarga ki syaraté kudu mati dhisik, mboten saged. Awak waras ngoten kok mlebu swarga mboten saged. Kudu mati dhisik. Paham mboten? Lah mila monggo. Awake dhewe direwangi kumpul-kumpul ngaji, niat nyuwun ridane Allah, nyuwun tambahi ilmu sing bisa kena kanggo nata anggenipun ngibadah kelebihan dateng Allah. Iki kaya ngene iki ya jenenge lumpuk-lumpuk sangu sing arek ge mangkat nang swarga kuwi.
Ya. Arep rono apa ora? Ning ora bareng lho yu. Ya. Gentenan. Nggih nggih. Ya sekarek engko nampa paringi Gusti Allah kapan ngono. Ya ana sing lek dangkatke nang swarga kuwi sok taun buri. Nek wis lebar kaji. Ya. Ning ana sesuk wis dangkatke sesuk kuwi mbah iki ndek wonge ketok pura iki. Lho niki kaya ngeten niki. Mula awake dhewe iki atine kudu diyakinake maring Gusti. Aja mamang kula panjenengan ledo nindakake ibadah niku. Le salat ya ditemen-temeni. Oleh wiridan ya diajegake. Oleh ngaji ya monggo sak derajat sak pangkat. Ora ketung kasarane, ora mundhak ngelmune wong saking gedele ya. Ning pokoke kula panjenengan gelem niat ngaji mangkat senajan ora pinter tetep niku mengko nanggon akhirat kena gesangu kok yo. Estu niku. Niki senajan ora pinter. Gek Selasa kala wis tak kandhake ta. Ana murid Imam Abu Hanifah sing le ngaji 80 tahun patekah ora tayeng ya. Ha ning kok ya karo Gusti Allah kaya dikasihi mergo barokah le ngaji. Wong takoni malaikat mungkar nakir wae lek jawab ora iso kok. Ditakoni man rabbuka, kula santrine Ahmad bin Kambal. Wa ma dinuka, kula niki pokoke santri Ahmad bin Kambal. Wa ma nabiyuka, kula niki santrine Muhammad Ahmad bin Kambal. Lek panjenengan mboten petados malaikat niki lulang wedhus. Mana malaikat dicungi lulang wedhus gila. Balik Gusti pripun niku? Tak takoni malah ngecungi lulang wedhus. Ya wis ora usah takoni malaikat kaya panjenengan kawulaku tak kodar goblok. Tak kodar lalen. Ning senajan goblok senajan lalen dheweke kuwi pendak Selasa kok pendak Selasa. Ya. Ya oleh ngaji ora tahu leren. Kuwi tetep tak papake nang swarga. Wis ora mang takoni. Alhamdulillah niki barokahe kula panjenengan do gelem ngaji senajan ora pinter iki Gusti Allah tetep badhe maringi penghargaan dhateng kula panjenengan. Allahumma yes. Ora semang bosen-bosen nggih. Pamane kula mati engko sing ngaji lak ya ana meneh ngono ya. Engko gantine kula mati ya tukul meneh ngono ya. Monggo kaku karo sampean mati kadang-kadang dhisik sampean wae ya. Iya ya. Nggih nggih. Wis pokoke sapa-sapa sing dhisik donga dinunga ngono wae ya. Dungane apa? Slamet to. Sampean dhisik ya muga-muga slamet, aku dhisik ya muga-muga Allahumma niki anane wong ngaji niku mung kabeh donga dinunga bebarengan. Kula etok-etoke sing mulang ya mung etok-etok. Ya. Sampean sing lek ngaji sing tenanan. Nek sing mulang etok-etok nek sing ngaji tenanan kok kasil. Ya. Nek sing mulang etok-etok lek ngaji etok-etok ayo geblek. Leres mboten? Lan kesempatan ingkang sae sanget kula panjenengan sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika tasih wonten ing sak lebetipun wulan Maulud monggo dikatok-katokake kula panjenengan ngurmati wiyosane Kanjeng Nabi. Kalau ben awal mulut wis tak kandhake hormat ngegungake wiyosane Kanjeng Nabi iki dalane werna ana sing nganggo maca selawat liwat berjanjen. Ana sing nganggo ngetokke sedekah. Ana sing nganggo njungkung salat jamaah, diniati salat jamaah karo ngegungake wiyosane Kanjeng Nabi. Niku kenging mawon. Sedekah senajan karo anake nang atine niat ingsun sedekah karo anak karo ngegungke wiyosane Kanjeng Nabi. Ngoten niku dados kula panjenengan insyaallah anggere karo Kanjeng Nabi atine duwe kemantil-mantil, duwe rasa seneng benjang wonten akhirat
bakal merkoleh pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bab Kanjeng Nabi le dawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wong sing seneng karo aku besok oleh syafaatku bareng aku mlebu swarga. Allahumma amin. Jadi yo sak derajat sak pangkate awake dhewe iki aja nganti ora seneng karo Kanjeng. Monggo oke-oke lek maca selawat. Nirokke tindak lampah sak derajat sak pangkate kaya sing wis tak aturake. Tindak lampahe Kanjeng Nabi antawisipun nek salat 5 wektu ki ora tau dhewean. Mesti napa? Jamaah. Lah muga-muga awake dhewe sebagai umate nek nindakake salat sing 5 wektu bisa jamaah. Allahumma syukur 5 wektu iso jamaah terus. Paling ora sedina sewengi aja nganti suwung sangka jamaah. Insyaallah engko bakal katut kok kula panjenengan ki anggere niku mau diniati nderek tindak lampahe. Nek wis lebar salat aja do ninggal wiridan. Wiridan ku ya apa sing dipulangke dening guru-guru kula panjenengan. Nek sing umum kula pel cilik kula niku bapak niku lek wiridan nika Astaghfirullahaladzim li wali walidaya wali jamil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat alaya minum al amwat ping 3 gino nggih nggih wis ping 3 terus Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udus salam fa ayina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'alaita dzal jalali wal ikram. Kelingan tayu terus ilahi ya rabbi sayyidina wa maulana subhanallah subhan ping pira gandeng ping oke lak njur rada banter Allah wes 33 nek wis lah 33 njur ganti alhamdulillah alhamdulillah gandeng ping 33 ya banter dulillah ya ta Kang nggih wis genep 33 terus ganti meneh Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar banter bar tegese wis meh bubar ngono lho ya nggih to nggih ha iki 33 ping 3 iki jumlahe ana 90 njur genepe 100 digenepi nganggo la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul amdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir la haula wala quwata illa billahil aliyil. Wiridan niki sangka piwulange Kanjeng Nabi dateng para sahabat diwulangke nang nggon ngisore rabine tabiin diwulangke nang nggon ngisore jenenge tabiin wulangke nang ngisore jenenge tabiin diwulangke nang ngisore jenenge ulama ngono ulama diwulangke nang ngisore jenenge santri kula kalau sampean nggih napa nggih piwulang niki lak ora saka Kanjeng Nabi ning saka para leres napa mboten babe kula sampean ora menangi Kanjeng ora menangi para ming menangi para dadi niki nek diurut-urut wiridan kaya ngoten niku piwulange Kanjeng Nabi medun tekan kula sampean. Dadi nek wong kuwi lebar salat kok ora tau gelem wiridan pancen kethek. Anesu ya luweh. Ya ta ya. Wis bola-bali tak critake ana kitab sing ngandhake gak aku ngaji karo bapak kuwi. Man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun. Wong ki nek ora tau wiridan ya kuwi dene ngerti. Kula niku saking penasaran nang nggon ati niku. Gak diulang ngaji kali bapak niku terus
rampung ngaji lah kula ngejak santrine bapak niku. Yo Kang aku terkena yojo Kang. No, ajeng napa to Mas? Wah suramang takon pokoke aku terke wong arek dhewe rak wani. Oh nggih. Diterke karo santrine bapak niku yojo numpak bis. Zaman semono urung akeh kendaraan malah bis ki ya saka Magelang yojo menggakno loro mbah apa. Ampun tekan ke terminal Yojo kula ngundang becak-becak. Nggih. Terus pundi Mas? Terke nang Gembira Loka. Waduh Pak becak kan Gembira Loka. Nang loket tuku karcis terus mlebu. Gembira Loka iki wis tau ora yo. Yojo kuwi lho. Kebon binatang ya. Aku lho sing tak jujuk nggon kethek niku wae. Wah pagere lah dhuwur kok ombo. Aku lho tak jujuk ngon kethek niku arek mbuktekke ngendikane kitab kuwi. Wong nek ora tau wiridan kuwi tek aku lho arek mbuktekke. Bareng tekan mriku kula terus tak tilak-tiliki tak tamat-tamatke mubuang-mubeng. Kethek akeh tenan. Tapi tak teliti nu siji ora ana sing wiridan pancenan. Masyaallah. Oh nek ngono pancen kitabe ora ngapusi. Sampeyan nek ora ngandel kono mbuktekke. Aku sing wis mbuktekke kok zaman semono niki. Mulane tindak lampahi Kanjeng Nabi kapan-kapan lebar salat berjamaah mesti nindakake napa wiridan. Muga-muga kula sampeyan kabeh sing dadi umate iso niroake. Lebar salat ya do kober wiridan sak derajat sak pangkat ben besok nang akhirat katut oleh syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma